Ayu Wilujeng Dalu, pepanggian kalian keluarga seni tutur Jawi, pagelaran ketoprak Rido Carito, micil saking dusun Ngulaan Sumberjo, Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati, ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Sigit Sumarlan, sarjana hukum. Pinarung suaraning gongso lumantar sanggar kawitan Krido Laras Kandilaras Pelok, ingkang kagulumentah panjenengan Bapak Mas Rianto, sarjana karawitan, kargo pangliing Wiro Suworowati, Nimas Ayem Jumiati, Krido Carito ngawekani karyo. Kumelaring kabudayan Jawi, Krido Carito amurwaing karyo. Arming budaya ambabar kuncaran nusa kalawan bangsa murih lestaring kabudayan Jawi kang atiluhung Krido Carito ingkang sampun kawentar wonten sak intenging Jawa Tipo ngaturaken sesanti sepisan jaya Krido Carito tetep jaya. Purwakaning pagelaran Krido Carito ngaturaken pasgahan beksan Gamyong Paharyanom ingkang pun paragani para putri-putri ayu Krido Carito sugeng amirsani dun.
pergi, aku baru mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh, yeah.
Medhek sari angleng termo ana crita tingkae garwane sang moho anenggih sang nagaraja sesilih nyinaga kini jenenge nyinaga kini garwane sang Rasinaga raja mong emane wani slingko lan ula liyane ula tampar kurang ajar naga kini asring tiparani sumburayo wejamolu nganti macam telu nyontok nafsu jritenggal po rati romo konangan si angkleng termo